Mbak Ida. Mbak Dia. Mbak Ida. Lah apa sampean nang kene? Sampean karo sapa iki? Iki lho Mbak, aku ki jek meh golek perumahan, tapi kok ora cocok ya Mbak. Rak cocok apane to Mbak Ida? Apa perumahannya kurang gede? Kurang ombo? Padahal nang Fasindo ki apik lho. Duduk kuwi Mbak Dia, aku ki golek DP sing 500-an, bisa murah-murah ngono. Lha napa Bu? Niki lho Mbak, rencange kula. Niki ta jemaah dosi perumahan sing DP-ne 500.000 Mbak. Oh, ngapunten Bu. Nek DP-ne sakmono entuk ya pager, entuk omah cilik Bu. Nek DP-ne luwih saka kuwi, ya entuk omah rada gedhe. Ana rega ana rupa Bu. Iki Bu. Nah, kuwi Mbak Ida, sampean ki lho golek omah gede, neng kok golek DP-ne sing cilik. Aku kan ya pengen ngirit to Mbak Dia, makanya aku golek DP sing murah. Lah wong piye? Meh sido DP perumahan. Omahku SHP kok iso tak nggoni. Tapi nek rumahane ora ono DP-ne aku gelem. Aduh Bu, nek nol DP ya mau untuk brosur tok. Nah iki Bu, mumet aku ngrasake ibu-ibu, kemarin kok ngepol. Piye to Mbak Dia? Mau ngomong nek DP ku kemurahan. Lah kok saiki malah golek sing luwih murah. Yo, aku kan yo pengen to, Mbak, mbok menawa nek aku entuk rezeki, aku kan iso golek omah kene to sing ora ono DP-ne. Mbak Dia jelei.